Memang Nabi Idris itu gak mungkin afdol kayak Nabi Musa kan tadi. Ini gak sandal nih suarga kan masyur legenda Nabi apa? Idris ya. Terus ngakali malaikat. Malaikat-malaikat. Ini ketemu malaikat Israel. Jadi mati rasanya bi. Jadi lucu, karena Nabi Idris lucu. Ceritanya orang yang penting. Lucu-lucu. Betul kayak Nabi Musa. Nabi Musa kan tarung. Oh, Nabi Muhammad kayak Abu Jahal. Wah ribet lah. Nabi Idris gak? Mati gue enak. Yorah enak. Jadi jajal aku patahin. Lucu kan? Lah Israel ini lugu. Lugu-lugu ora pati iso mikir, malaikat kan gak oleh mikir. Nah terus piye nek mati? Yo ngene, Mas, tapi jajal tok lho. Yo pateni. Aku iku pengen mati ben apa? Yo ben roh swarga ben roh. Akhire ketemu malaikat Malik. Lek Malik aku didonan neraka. Tapi yo ben roh ae. Tapi bariku aku terus swarga, tapi kudu liwat neraka. Yo, bariku terus swarga ketemu malaikat Ridwan. Aku ben roh swarga. Lah piye? Ya pengen roh ae wong ndang dekne kekasih pangeran pipi nabi kan kekasih pangeran ditutone wis kan wis warga mau metu malaikat Malik protes gua perjanjiannya kan liwat tok kenapa ndak mau kembali ana critane kabeh ning kitab-kitab suci wis warga ku khalidina fiha mesti akhirnya dipertemukan Israel ya Malik Ridwan debat. Lah pangeran itu fair, orang ono dat sebagai pangeran. Pangeran jadi juri, maksudnya mimpin perdebatan tiga malaikat dan Nabi Idris. Lah ya lekat malaikat, kaya roh wong swarga kabeh khalidina. Fiha. Ono malaikat sing pinter. Tapi kan wa imminkum illa wariduha. Semua yang masuk surga kudu tau ngliwati neraka. Lah aku wis liwat kok. Dadi nekne ku pinter ora gelem langsung bus warga. Mergo dekne ngerti, iki nek raliwan neraka, mesti prosedur diulang. Akhire dekne lek malik, aku ku pinter neraka. Tapi iku yo engko liwatno terus nganti tekan swarga. Dadi diseberang napa? Malaikat Israel to. Lah tapi ke matimu perjanjian iku jajal. Lah jajal lah tetep jenenge mati. Ora oleh wong wis mati ditangekno. Wes akhirnya Nabi Idris satu-satunya nabi sing ning swarga mulai perjanjian itu sampai saiki. Bareng-bareng debat ngono terus Allah ngendikan, "Hei para malaikatku, kowe kalah debat sampai Idris." Cara kasarane salam ra ngaji. Ya wes akhire sampai saiki ning swarga. Tapi Nabi Idris itu keramat, sampean tak critani. Kulo sering mati kaya Nabi Idris. Nabi Idris itu lucu, mulyane itu lucu. Sajane kena ditiru. Kulo tertarik niku Nabi Idris. Dek niku mulyane niku gara-gara delok srengenge. Srengenge lho, srengenge sing terkenal lho, srengenge sing nek iso muncul buat tinggal turu lho. Gara-gara to srengenge. Sing nek iso muncul karepe nyinari bumi, jebule buat tinggal. Dadi dek niku berhak dendam kok. Lek cung tak sinari ben gak aktivitas malah kok. Aduh, ngene wong turu iso ora barokah mergo nyinggung srengenge napa? Wes asa iki ngene, kowe wakaf ning pondok lampu. Bayangane wakaf iku dienggo muto laa. Jebule lampu padha nggo turu, kira-kira perasaan piye sesel mesel. Ngene aku yo sakake kadang mek srengenge. Ngene kula nu isuk yo melek sing nirakati bocara jelas-jelas. Mergo sakake srengenge. Dekne tewampil, wes kepengin. Kepengine berjasane wong akeh, jebule ditinggal. Amit-amit tenan. Untung dia ora dihak dendam tugas tadi. Ingat cerita itu Nabi Idris niku. Memang Nabi Idris itu enggak mungkin afdal kayak Nabi Musa kan tadi. Ninggal sandal ning swarga kan masyhur legenda Nabi apa? Idris. Terus ngakali malaikat. Malaikat-malaikat. Jadi ketemu dia niku ketemu malaikat Israel. Jadi mati rasanya bi. Jadi lucu, karena Nabi Idris lucu. Ceritanya orang yang penting. Lucu-lucu. Betul kayak Nabi Musa, Nabi semua. Nabi Musa kan tarung mbek sapa? Fir'aun, Nabi Muhammad mbek Abu Jahal, wah ribet lah. Nabi Idris gak. Mati kuwi enak to. Yo ora enak. Cek jajal aku paten. Lucu kan. Lah Israel iki lugu. Lugu-lugu ora pati iso mikir. Malaikat kan gak oleh mikir. Malaikat mikir ya ora iso nyabut kuwi kan sakake kan semlarat jabet nyawane bar nora wis ngono. Malaikat ora iso mikir. Nah, terus piye nek mati? Yo ngene, Mas, tapi jajal tok lho. Yo pateni. Pateni terus. Aku iku pengen mati ben apa? Yo ben roh swarga ben roh. Akhire ketemu malaikat Malik.
Lek Malik Aududono neraka. Tapi ya ben roh ae. Tapi bariku aku terno ning swarga, tapi kudu liwat neraka. Yo, liwat neraka. Bari wis teko swarga ketemu malaikat Ridwan. Aku ben roh swarga. Piye? Yo pengen roh ae. Tapi ndekne kekasih pangeran, piye nabi kan kekasih pangeran. Ditudono wis swarga. Kan wis swarga mau metu. Mau metu malaikat-malaikat protes. Bu perjanjiannya kan liwat tok. Kenapa ndak mau kembali? Ana critane. Kabeh ning kitab-kitab suci wis swarga iku khalidina fiha. Mesti akhirnya dipertemukan Israel ya, Malik Ridwan debat. Lah pangeran itu fair, orang ono dat sebagai pangeran. Akhirnya liwat. Wes Gusti, pangeran jadi juri, maksudnya mimpin perdebatan tiga malaikat dan Nabi Idris. Jadi malah aku cerita Nabi Idris itu orang yang penting, maksudnya orang penting dalam bab dakwah, no? Tapi tentu penting dalam itibar apa? Itibar. Ya, tapi tidak penting dalam bab dakwah. Karena gak pati terkait tidak ada nih wong munafik, wong fasik itu apa? Bahan depan. Lah ya lekat malaikat. Kau yang roh wong buswargo kabeu kholidina. Iya. Akhirnya jip. Ono malaikat sing pinter. Tapi kan wa imingkum illa wariduha. Semua yang masuk surga kudu tau ngliwatin rokok. Lah aku wis liwat kok. Dadi nekne ku pinter ora gelem langsung bus warga. Mergo dekne ngerti, iki nek ra liwat neraka, mesti prosedur diulang. Akhirnya dekne lek malik, aku ku pinter neraka. Tapi iku yo kok liwatno terus nganti tekan swarga. Dadi di seberang napa? Ya malaikat-malaikat kan sing nguasai neraka ya santai, yo tak seberang no santai. Ambek panitiane kan. Wes berarti prosedur semua orang pasti ngelewatin rokok terlalui. Malaikat Israel tuh. Tetapi ke matimu perjanjian itu jajal. Ya jajal lah tetap jenenge mati. Raoleh mau mati di tangan nonne. Gak oleh. Paham ya? Lo cara wong mati kan pisan. Gak oleh mati kok beng. Pindah. Wes akhirnya Nabi Idris satu-satunya nabi sing ning swarga mulai perjanjian itu sampai saiki. Nanti disebut warofa'na humakanan aliyah. Ya dadi Nabi Idris sakjane ning swarga nganti saiki. Barokah tadi tiga malaikat di ya cara ra nabi ku rontok akal ya. Nabi. Tapi wong kekasih pangeran yo ora salah. Napa wong kekasih pangeran yo ora salah. Ketika mana malah Allah bareng-bareng debat ngono terus Allah ngendikan, "Hei para malaikatku, kowe kalah debat sampe Idris. Salam ra ngaji, cara kasarane salam ra ngaji." Ya wis akhire sampai saiki ning swarga. Mulane di antara nabi yang enggak meninggal selain Isa ning kitab-kitab apa? Idris. Karena beliau ngalami seperti itu terus di surga sampai saiki. Iku mbok tiru ya monggo, ketemu Israel. Saya aku patah ini. Bareng ketemu Imam Malik, seneng apa? Malaikat apa Malik? Seneng kene wae, wong ribet. Ribet malah. Jadi ya wes akhirnya ya wes. Eling-eling ngene masyhur. Anak ceritane gege malah elek meneh. Ceritane gege malah elek niku kula ora roh kitab ya. Menawa rodok bodho ni menawa. Jadi Nabi Idris iku kok ben ro swarga dituruti pangeran. Singkat cerita iku dhekne nyeblokno sandal bodom paling dibalekno ning donya. Gusti, barang kula ono sing karek teng swarga. Ya wis dres goleki neh engko nak ketemu metu. Wareng digoleki ning swarga. Swarga kan wombok dereng kepangge Gusti. Siap ketemu ya. Ngandane nanti saiki bareng takok. Lah sandal wis ketemu dereng terus iku. Akhirnya ning swarga terus. Mergo barang sing karek kurang apa? Ora iku ora tak bodoni mesti aku. Bodoni wis karep-karep ngono, ora penting. Tapi kalau yang saya baca sendiri di kitab itu menglibatkan tiga malaikat tadi. Il. Po. Kau dengan malaikat tukang jabut nyawa, ya. Terus piye? Ya nyawaku jabut, aku ben roh rasane. Jajal tok lho, yo. Jajal. Coba wes bareng kabudut. Lek Malik. Aku ben roh neraka. Yo, mujur. Wes paling enak dadi kekasih pangeran. Malah nek kula niku paling enak dadi kekasih pangeran. Wes ora tau salah, kekasih sing di langit bumi. Aman ae, Pak. Mana ke wali-wali jadab ya wah mana wali-wali semua macam-macam kan wali no tamu di pisau ya no wong itu tepar mereka aman lah ya no dianggap didik tapi kok iku barang rokok kabel iya mesti kabel kan kudu diliwati nak roh pojok iki tok lurung kabel urung tok kono kan
Jadi malaikat apa malaikat maling nyongkone kabeh ku ya ben roh kabeh diliwati. Padahal dekne ning atine nggon ae liwat sesuai prosedur. Wa imminkum illa warituha kana ala rabbika hatmam maqdiya. Kabeh mesti kudu liwati neraka. Bareng nduk swarga wis ketemu malaikat ridon swarga. Bar malaikat maling ngenteni. Lho kok gak metu neh? Ora ana critane swarga metu neh. Nase nek ning swarga ya khalidina fiha. Akhirnya malaikat Ridwan sempat bantah. Lah aku kusara tim suwargo ngliwatin neraka. Lho tak kok malaikat aku sliwat. Repot. Ya lek sliwat, wes tapi pun janjine mlaku-mlaku. Ya tapi ngene iku jenenge wes liwat. Ya wes akhirnya suwargo nanti saiki. Ya bisa ditiru nggih, napa? Nabi ngene iki kok mbok banding Nabi Musa kan yo ora kelas, napa? Madepi Fir'aun, bareng Fir'aun wis kalah Bani Israel iman tapi mbrengkele gak karuan, ribet gak? Ribet. Menen cara Nabi Musa ketemu Nabi, ku enak-enak ane swarga. Aku sing ngadepi Fir'aun. Nah, iku mulane hadza wa qaumun fasalu id fadlu. Tentu Nabi kok Nabi Musa iku derajate sak dhuure Nabi Idris. Bapak dukulin bapak dukulin dulu malaikat sing ketua ya beda malaikat sing ora ketua kula waca nggih takrirane Mbah Mun hadza wa qaumun minal maturidiyah faddalu bainal fariqain al anbiya wal malaika faqalu al anbiya afdalu min ru'asail malaika ka jibril wa mikail wa ru'asaul malaika afdalu min awamil basar wa hum auliya'u wa haulail auliya min awamil basar afdalu min awamil malaika. Jadi kamane nih ketua bek ketua misalnya ketuane nabi bek ketua malaikat afdal ketuane nah Nabi, tapi ketuane malaikat ambek wong biasa wali, afdal malah ika. Jadi pokoknya sesuai kelas mana. Jadi misale wa ba'du kullin ba'dahu qad yafdulu wal makna wa ba'du kullin al anbiya wal malaika qad yafdulu ba'dahum al akhar. Faru asaul malaikati tentu afdalu min awamil malah ika. Malaikat ketua koyo Jibril ambek malaikat sing ora ketua ya tentu afdal sing ketua. Ya padha nabi sing berjuang tarung lawan Fir'aun ambek sing dolanan ning swarga ya afdal sing taruh, paham ya? Yes pokoknya mon. Di sini apa? Hadawako munfasolu itfadolu wabadukul linbadohu kotiap dulu. Mulanya cara kula tetap paling bener madhabi ahli sunnah apa? Wal jamaah, nak Quran itu kodim ya, nak Quran itu kodim. Buktinya Nabi Idris itu gimpun belajar Quran. Jadi kabeh Nabi itu tahu belajar kitab papat termasuk belajar Quran. Meskipun sebagian tinggal trik ngadepi wa malaikat Malik, paham ya? Terus, jadi Malik Malik, apa benroh neraka? Yo, jeneng kekasih pangeran tuh. Kabel ya, sing nyebrang tuh kono benroh kabel. Nyebrang mlebu swarga. Nek swarga, ayo balik ung jare dolan. Khalidina fiha. Tapi syaratnya mlebu swarga kudu ngliwati neraka. Wes wis liwat. Terus nganti saiki. Jadi semenjak peristiwa iku Idris tidak kembali lagi di dunia. Aku direncana swarga petakon Nabi Idris aku masuk nabi sing pengen ketemu ning swarga Nabi Idris. Wis ketemu ta urung sandale. Moga aku sekali ketemu tak kene iki. Paling unik ya. Wis ngawur aja ketemu. Oh, no. Tapi apapun nah. Nah dekne jadi keramat, jadi mukjizat termasuk mergo sakake mek malaikat. Nah iku dekne yo duwe simpati. Nabi Idris tau nangis, ya Allah, saya tuh kasihan sama malaikat sing ngurusi srengenge. Wong sing ngurusi kewane ribet. Malaikat sing ngurusi kowe yo ribet padha. Apa dikai rahmat turu. Rahmat wae teko wae ngorok, mulane wong turu iku rahmate pas-pasan mergo sering ngomong ngorok. Mulane jare cara wong kuno iku ora keduman apa rezeki mergo ditinggal apa tur. Mergo rezeki iku koyo paket, nak rung ditandatangani rung dikekno. Bareng waya teko ora ono sing tanda tangan. Akhire diabaikan apa? Diabaikan. Ane wong kok agen turu rezekine pas-pasan. Nangis. Bareng nangis ditakoki ya Idris, mayubkika sing nangisno kowe iku apa? Ya Allah, malaikat sing tugas ngurusi wong, ngurusi kewane capek kaya apa sing ngurusi ser ning kaya apa capek. Padahal matahari sepanas itu kan ya semuanya itu melibatkan malaikat. Singkat cerita terus, lah maksud tembi Idris, atas nama saya nabimu dan kekasihmu berilah keringanan malaikat yang membawa matahari.
Akhirnya matahari kadar panasnya dikurangi berapa, walhasil terus malaikat itu yang tugas ngatur matahari itu wajadu khifatan, mendapatkan keringanan. Akhirnya hari itu juga tanya, ya Allah kenapa sekarang saya bawa matahari seringan ini? Bidu'ai abdi Idris, karena kawulaku jenis Idris itu dungakno supaya kowe diringan. Mergo sakake kowe. Akhirnya malaikat gentenan nangis. Iku dadi malaikat itu ya duwe etika, di mukafa'ah Allah. Ya Allah, atas nama Idris telah meringankan bebanku, maka angkat dia di makanan aliyah, di tempat yang luhur. Idris beri hak terbang ke alam malakut. Itu terbang loh. Barangnya alam malakut mau terus ketemu Israel, ketemu Wali. Itu awal ceritanya menurutku. Jadi gara-gara sa'ake khamalatus syamsi, malaikat sing rumat sering ini. Jadi ada peluang kue dungo, ya. Apa lah, suatu makhluk. Misalnya dungo, ya Allah. Saake malaikat sing ngurusi santri turu. Koyo apa ambune pas ngorok. Nek sing engko nak malaikat iku simpati, kowe mesti diwales apa? Nah, itu awal mula. Nah, nabi-nabi yang urusannya unik-unik gini kan ya ora level ya. Koyo Nabi Ibrahim ketemu Namrud di Wobonge, tentu Idris bin Ibrahim ora kelas, ya, no? Karena Ibrahim tantangannya lebih besar. Ya jenenge hada wa qaumun fasalu itfaddalu wa ba'dukum lin ba'dahu. Jadi Nabi Idris mau secara ning bab dakwah iku serono sing penting. Tapi ya tentu tetap beliau nabi ya, tapi kan tetap enggak kelasnya, napa? Mulane tembe iki wal anbiya yalunahu fil fadli dawai bahmun wa afdaluhum ya ulul asmi. Napa wa afdaluhum ya ulul asmi karena berat wa hum Ibrahim wa Isa wa Musa wa Nuh summa baqiyatur rusul. Ya tentu ketuane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kurang setunggal mesti wa hum Muhammad nggih. Okay? Ya, mestine wa hum kurang kata mbek kan wa hum Muhammad de wa Ibrahim wa Isa wa Musa wa Nuh. Ngene lho wa afdaluhum ul asmi wa hum mestine Muhammadun sallallahu alaihi wasallam terus Ibrahim, Isa, Musa, Nuh, summa baqiyatur rusul wa sairul anbiya ma atafdili ba'dihim ala ba'di. Wis gampangane sing ya sing kangelan kuwi luwe afdal. Kulo kepen ketemu Nabi Idris. Ya sampeyan kowe nak santriku kok tak jak goleki sandal sapa? Wis sekali ketemu tetep niki lho Mbah sandal jenengan pun wong. Monggo nak badhe medal muni. Wah, ribet ono. Iku nak sing diceplokno sandal, ceplokno dom malah ribet kan golek.